Wow, kaguna ya jene. Ketemang dijak tanah gawe ora keneh. Lah apa sih le, kok ngamuk-ngamuk iku le? Enggak apa, aku gak isui mean iki lho, setrikone gak kene, mangkane tak pisui. Kan nek panas kan kena gawe setrika. Wah, gendeng. Wah, anake dhewe durono gendeng. Iki pisan ketemang Aan iki lho. Tilpan tilpunae ngejaya aku dolin. Iku lek arek telepon, telepon maneh kok sampe nangkat yo. Pokoke iku lek apiku muni angkat to, engko langsung pisuwono ae arek pengen aku dolen yo. Tapi tak jalek kene. Aku tenote pakaian aku. Yo. Lali kanjak Sherlock man. Jerome darah kene. Tapi ora rome pinggir. Halo, kono jangan ngejayaan aku dolen aja kono ini. Loh, ngomong sih, ngomong sih, ngomong sih. Apa ini? Loh, Pak, kalau ada si Hendra, ada saat yang HP. Loh, kono boleh ya Hendra, tak? Ada cek dan HP, kan? Mungkin, Pak. Oh iya, sih, mari kita celok no. Hendra, mari kita. Hendra? Halo? Iki kono jari ada cek dan HP. Mungkin. Kudu aneh ki. Karo aku mang tak bisu kuwi arek malian. Nah, wor. Halo, Assalamualaikum. Nggih, Mas. Niki tembung di lokasine. Kula Sherlock mawon nggih, niki aja telepon langsung kula Sherlock mawon nggih. Nggih. Oh, wis pas. Oh, cedek. Parah. Mas Hendra ini wonten Pak. Dra. Halo. Oh, jenengan apa, Mas? Nggih, Mas. HP nggih. Nggih. Mboten kesasar iki, Mas. Aduh, kesasar Mas Didi. Nggih ngapunten to mriki, nggih arjine dalan rada bulat niku lho. Aduh, tenan Mas, bojoku kok ngene kok. Kok nggih supe kula mboten Sherlock riyen. Iya, Mas. Tapi gak apa-apa iki. Kula asal cek HP-ne Mas langsung mawon. Monggo. Puas ya. Mungkin tak misalnya monten sih mboten cocok ge kula cancel nggih Mas nggih ngapunten nggih nggih Mas. Iki nganu nggih Mas nggih mboten wonten cas e nggih. Enggak ono Mas. Wis, tapi baterene niki nganu apa sih? Awet Mas. Oh nggih pun. Tapi men gak golek ori-ori wae Mas ya iki. Nggih pun tak mendhet teater kali tak damelaken pedang. Loh, gak usah repot-repot Mas. Mboten mboten repot. Oh, mang dijak salaman ora gelem. Saiki sawangane ora penak. Lapo, Pak? Lapo le, Ket mang sawangane wis gak penak aku teko rene lah. Kok saiki kan njupuk HP-ku. Gak ngono le, lho. Ketipu aku iki. Dra. Kok wonten apa iki, Mas? Iki bapak sana iki, Mas. Bang aku ket mang rene sawangane wis gak penak saiki kan njupuk HP-ku dhek nang jowo. Ora. Aku ketipu, Mas. Bukan nih sama gak penak, Mas. Bapakku lo anjene gak ketok, buta, Mas. Iya, aku ten njupuk rokok iki, Mang. Oh, alah. Oh, arek pelu. Look at the top of his head.